Gantiane kang seker gadung wen kembang-kembang manur kang esmu arum binolan nyata-nyatan katiku sumo mangambar arum ora kuku sing dupaku melun kelon klone kang membo batara aja turu sore kaki ana dewa jagat nyangking bokor kancane isine donga tetulak sandang pangan yaiku bagianipun wong melek sabar narimo turang sanggoh dadimu kali kita Thank you.
Walang kadung rak dawa surangi wis kadung arep dikapaki kucing tangan loro wa. Awas. Patih kok. Iya ta, nak patih do patih kan menah. Awakmu thoke kepruke. Dadi jurusé ra padha. Arep nangkis iki klerung gebang. Dumpo Mas Harwili. Dumpo. Kowe nangkis klerung gebang kok, Pak. Dumpo. Hah. Di film. Alon-alon jajal, alon-alon. Iya. Tangkis. Lah, ngono lho. Iya. Di film se iya jene yo ngono engko terus kowe kejungkel ya jegur ngisor panggung ngono ya gogolane kae sirahe nang sor wamoh genti kono maju ji ro lu banter ne aja di filmne lho banter lho tangan oke. Iya. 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 Kalah ngono lho. Hei, tawarae iki. Tawarae. Wir. Thank you.
ya goro-goro nek sambatan do sregep-sregep ngene iki. Lah iya, wis. Kowe luwe apik neh mbok kenekno. Kenekno tenan. Pak Ardi, ki gendeng perangin jenengan karo kepruk to. Ben koprol sik. Ayo, tanjakno koprole. Ayo kowe. Nek ngono gak koprol dhe Pak Ardi. Jungkir walik. Jungkir walik. Oh ngono. Ayo, jajal ayo koprol. Eh, wong nang kono bukan ngalah lho. Koprol ngono lho. Ya. Dies, dies, dies ngono lho. Lah. Kena iki, ra kena ya iki. Thank you.
Yeah.